bar nyomber sampai dikorati Kang ya Pak ya iya bar nyomber sampai dikorati Pak musim panen tapi mendunge ora ana panas iki piye iki Kang nemepe kabah solusi nek panen bulan Februari atau utawa Maret biasanya mendunge ngene iki Kang loh mendunge ora panas tapi caranya dileri ngene iki Kang dileri iki tak lari nang kandang nah ya lho panasnya ngene iki lho celorotan panas sak biak engko mendung neh ya lho mendung neh engko panas mendung neh nah solusine ngene iki Kang dileri Kang terus dikipasi kayak mengkono kuwi Kang iki tujuannya ben jo tukul mergo kan Februari ngene iki kan musim panen pertama Kang Februari jadi rawan mendung rawan udan biasanya nek gak ndang dileri gak ndang di PP biasanya engko tukul Kang ngono Kang ya iya mula solusine yang ngene iki Kang dileri sik gitu lho ngono guys selorotan lah mendung padang panas mendung neh lah ngono iki Kang nah itu sangat lah itu Kang lho mendung neh Kang ngono Kang itu sangat merepotkan sekali Kang mula caranya dileri ngene iki nah lho panas neh Kang lho biak panas ngono iki menteri-menteri neh Kang mendung neh Kang ngono Kang ya iya mula carane dileri ngene iki ya to dileri terus dikipasi supaya sat lho Kang panasnya biak lho Kang lho supaya sat seperti ini sat sik Kang dalam artian enggak basah ben jo tukulnya apa nah tukulnya berkecambah karena kan musimnya Februari itu panennya musimnya penghujan jadi padi itu ketika musim penghujan itu kan lembab jadi banyak air kehujanan jadi solusi ini supaya ora tukul jadi diler terus di ini yang dikipasi ya toh dikipasi terus diolah alik ini loh Kang setiap 1 jam sekali diolah alik ini supaya sat ini nek sat iki gak tukul ngono Kang lho iya nah tinggal nek iki Kang nah ini gitu mergo apa Kang mergo dikipasi terkena angin itu sudah cukup untuk membuat padi ini sat jadi ora teles kemarin pas panen ini kumel Kang kumel gini Kang ndak berarti red begini udan gitu terus sesuai kan kumel ki ya lembab teles basah jadi supaya sat ini di kipasi pilar ngene iki Kang lho Kang lho iki Kang ya itu mendung neh lah ngono kuwi nanti melek merem anune panase nah kuwi nek gak diantisipasi ngene iki Kang kuwi tukul berkecambah mula solusine nek gak nek panas ya ngene iki dileri dikipasi ngene iki nah supaya sat nah gitu Kang kan gue itu sik mendung niki Kang Lho Kang muncul lagi Kang panasnya Kang mendung neh sabiaan panas sabiaan mendung ngono ki Kang ya tapi ki angin kok Kang jadi nah kondisi ini kayak angin jadi ya toh merem neh melek neh ya padha ngono iki Kang angin ini sudah cukup untuk membuat sat ngomong sih teles iso garing dengan diangin-anginkan ngono Kang ya iya
Lampu tak sepil kan, seneng latar ambek nang emper. Nah, emper juga difungsikan kanggo ngeleri kan. Iki sing rada elek. Panas, menteri panas. Iya. Kae awer-awere supaya panas, supaya ora udan. Ngono kan ya iya. SIM C karo Sepu Harry Potter. Mana kan ya iya. Lah panas ya ngene iki lho Kang, panas iki kan. Muncul panas iup, muncul panas iup, panas iup, panas iup. Nah, tak sepil Kang awar-awar Kang, tak zoom Kang. Iki SIM C warna merah marun karo sapu lidine Harry Potter sing wis peklek. Kayak nggo mibre Kang ya. Wis gak kena iki. Sepil mendung ya. Ya mendung. Awane.